Sinuwun Sri Bathara Kresna. Nuwun kula sang penembak. Menika sampun nganti pulunan paduka. Nanging kepananipun menapa sampun jangkep. Inggih kados-kados sadaya bebana ingkang dados pamutahipun Atmaja paduka sampun saged kawitan. Ana kurangnya apa orang, Ger? Ing sekawit punika wonten sekawan kepananipun setunggal Cakra Baskara mestinipun paduka ingkang ngasta wekdal menika inggih kaping pindho kota rujak polo menika sampun wonten inggih ingkang kaping pindho inggih cupu manik gambar swarga neraka amun lokta lajeng ingkang pungkasan menika panengahing Pandhawa lah bab perkawis menika penemban upami jangkepipun menika namung tiga ngaten kados pundi menapa mboten saged menawi to kula mboten dados menapa nanging nak kula menika pun tinggal resmi inggih purun menapa mboten sinumah larangan kula kang saka kuwi sangayo aku minangka ibune kang bakal dadi juli awit satriya kang dadi bebanane ora liya ya Janaka ing kamangka sudarmane disanggeni ora paring pangestu mula aku ibune bakal paring pangestu sangayo pekaten piye nggih sewu lepat tiapku pangak sami popo iya sampun dados katetepan kula popo kukono menika kedah jangkep sekawan ingkang pungkasan nggih tinenggan dening Raden Arjuna mboten saged dipun pinten pekaten popo. Wah ireng ayo mulai wae. Ngono. Wah, ketoke pancen sabar kok iki nggih. Momo angel rem. Ayo, Mas. Ayo angel. Kok iki yo dadi katetepaning satriya yenta kudu nukoni apa kang dadi pangandikane yai nah ingkang dipun suwun menika namung pangestu pangeran ibu raos sing ibu ingkang sampun kula wentah piyambak dumateng anak ibu dene paduka sudarmanipun ingkang nilar wiwit jejabang boten tanggel jawab. Janaka kula kok Prabu. Biyen mula yen arep rabi kuwi mestine wis saguh sak kabeh. Nganti nuplake wiji sejati kudune diopeni. Mau anak-anakmu kuwi akeh lan akeh sing ora mbok openi nalika isih jejabang. Nganti dregan kalbu wis anggeni adoh saka Arjuna bapake mongko dina iki wis anggeni bakal tuwuh kamulyane munduh marang kabagyan lha kok nyatase mung sak ceplek anggone kepengin nyam kabagyan mau ora bakal entuk pangestu saka wong tuane lanang ya bapake. Lah terus kowe iki dadi wong tuwa
wong tua karep pusing kepiye arep sunduk. Sampun kalu penting kajuanan menika sampun nemoni pangantikanipun Paman Haryo Sumantri. Oh, ngono to. Begawan Kartika. Wolu dikono patih. Edo ora entuk kencana resmi dalem karo Resmono Mandra Kumara. Iya, Yang. Iki sida dalem apa ora, Yang? Gosek kali. Aku mujubakan kepadamu pun. Alah, mau dibunuh mestina wiyakeh begawan kaki. Nah, mestini pun Cokro Baskoro gak ngamung setunggal. Tak ijoli duit begawan kaki. Pulau menikah sampun buatan suap kalian bondo tunjo kena pati. Keto ora itu tak jalan kena pati. Kenapa sampun jangkep? Ternyata ini pun sampun jangkep awet sampun wonten kesagahan ini pun Arjuna ingkang badhe paring pangestu dateng Atmajani pun pulau polar seragen Arjuna saestu pulau paring pangestu tumrap anak pulau wisang genti sang ayobu amon itu rapi yang gerit kencana resmi saringi pepono sampun jangkep tartampe kula saged badhe suwita pasrah jiwa ten rupa dhateng kakang Mas Wisang geni popo yo sinuwun inggih sareh menika sampun wonten kesagan anak kula pun kencana resmi pramila sumangga enggal enggal dipun bayangkan sakinah mawaddah warahmah Allah.